Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Derek tanglet. Oh nggih, tanglet napa, Bu? Pasar Lo Gading, Juragan Dampu Awang napa mriki? Oh leres nggih mriki niki ingkang karan Juragan Dampu Awang nggih kula niki. Panjenengan saking pundi menika? Kula saking Sugihwaras. Nami kula Nyai Saroyo Jati. Oh inggih. Kok kadengaren janur gunung sowan wonten mriki badhe keperluan napa, Mbok Nyai? Panjenengan sing menawi apa? Kula. Panjenengan Niki kawula nampi jejiban. nggih. Saking anak kula ingkang paring asma Dinka Munawaroh. Oh nggih, wonten perlu niku. Terus lajeng Niki nyuwun sesekaran Cempaka Mulya mekare sareng sedina. Cempaka Nggih. Sari mekare sareng sewengi. Napa kagungan Kyai? oh kagungan kok Nyai mriki niku pedamelan kula nggih namung ngrawis ngangge sesekaran ingkang karan Dampu Awang menika sesekaran nggih menika Cempaka Mulya mekare sareng sedina Cempaka Sari mekare sareng sewengi. Panjenengan badhe tumbas niku kula keningali rumiyin cacane mengke kirang cocok napa kirang napa mengke kula damelaken malih. Nggih kula tingalane. Oh nggih, lek ngoten kula tingalane. Dek niku wau. Oh iya nganu tok Tek- dhisik no. Oh. Tekok sekno. Gayane iki. Niku manuke napa wonten nggih? Oh nggih wonten niku Nyai. Ulere nggih wonten. Wonten. Oh nggih. Orang gede cilik barang ngono. Galak. Dipas. Terus kitirane wonten iki wau nggih. Wonten pun to lengkap kok mriki Nek niku. nek pecute. Wujute nggih wonten. Oh nggih. Nggih. Ngatene. Dek, jian sampun lengkap Bapak. Dek niki ketawise pun lengkap. Regine pinten nggih Bapak? Oh niku wawis sanget lho Mbok Nyai niku. Mboten kenging dinyang niku regine siteng sak sen 1000 2000 soto lawe sawang sak gobang. Oh nggih niki warna kula dadi juragan. Oh nggih lek ngoten. Anak kula niku pun dados juragan sukses. Oh nggih. Dadose pinten mawon purun. Oh ngoten nggih, mboten napa, lek ngoten pun rami remen alhamdulillah. Nggih, lek ngoten pinten-pinten kula bayar. Oh ngoten, nggih niki kula tampi anggenipun panjenengan tumbas lan pun bonus apa. Ngoten no ngeten, Nyai. Yai. Ngoten no ngeten, Bapak. Kula nyuwun bonusane. Oh ngoten nggih niki kula paringi bonus inggih menika ingkang karan Mas Pice Semajabrono pinangka kangge temune temanten benjing. Mugi-mugi manten kekalih benjing anggenipun jejedohan sageta ayem, sageta tentrem, anggenipun omah-omah sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sedaya tujuanipun dadosa napa ingkang dados panuwun dipun ijabahi dening Gusti Allah. Amin. Oh, nggih, lek ngoten. Matur suwun sanget, Bapak. Kula badhe nyuwun pamit. Oh ngoten nggih lek nyuwun pamit kawula namung nderekaken sugeng tindak panjenengan anggenipun jumangkah saking mriki ngantos dumugi tujuanipun panjenengan mboten wonten alangan sawiji punapa. Amin. Nggih, lek ngoten. Kula nyuwun pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau ganjur.